masuk cilik bandule abot Ram. Aku gak. Iya, iya. Jiwotok sing mah. Mesti meri giyeting kowe. Ning kene. Aku yo Mas adegane Tak tunjuk nang kok. sama narep nyapa. Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok marani dhek kok iso takon nyapa. Wong marani kowe kok arepe nyapu iki Wong jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Tum tum tum. Ku ngene Alim. Abi? No. Ah. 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 Ora kaya kucing. Go happy julalo. Go happy julalo. Go oh julalo. Dah tung tak delu dah tung tak delu. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel, Nggih. biarpun sekupnya di kelurahan, Nggih. tapi kaya-kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Mula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bujel tahun hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karangpadesan Nggih. ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyai-piyai ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata trusilaning piyai Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Pripun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriko semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir Nggih. pinggir pantai Menawi mboten kelentu 2017 menika. Masya Allah, yai kok si awet enom kaya Ah, ngene to. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sampeane ketoke junjung bosok bareng anu terus dijeblokke. Wah. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yai kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling yai kathah. Mengke nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan yai sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Arwane leh genah ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito iki lenggah. Biyen petuk ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho, Pak Majito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Pak. Lho, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya dalang ya bakul tremos barang sakniki. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas, kula niku sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah, masyarakat. Hebat. Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan to. Mbah Wayan. Sapa to sing nulis Wahyu mo sapa? Contonge sapa? Pangapunten Mbah Lurah, Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah, Mbah Wahyu, Mbah pancen kula umbar mawon wis ben ben kisinan kula. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Iya.
Piye Mas Luduk? Ya wis ngene ae. Loh, kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Wong ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. ta? Ora ngawur. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Oh, Sumpah iya, Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih, Ya. Yo gini kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober Sumpah Pemuda. gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan 21 April. RA Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah 2 Mei. Pendidikan Nasional. Apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pake. Kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing iki. Wong tua ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokok sing ra iso kudu manggon guri. Nggih, Mas. Iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluduk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan iso, baik. ora, ya Ora ya ora. ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Bisa ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora nang sok guri. ngarep sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu iki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nang Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Ning mburi. Lah iya wis to. Terus Jadi jadi ora iso kowe ning mburi kok iso. tambah rungokne kowe iki apa? Lho, lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku ya ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bahasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahala iki Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. Nek enek sing mastani jutawan. Jutawan, lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iki iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Mbak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggawe bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa kek? Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekone iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iji. Wayan ki. Ya lah. Tadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Loh. Lurah. Iki lek rangin iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek ra Mbujel iki rangin iki. Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Mungkin no. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Loh, iki pengunjungnya yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku seneng aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah nika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil Nggih. ing dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Tur sing dono di- rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Allah. Subhanahu wa taala. Syukur ki penting, Mas. Eh? Syukur itu penting.
Karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah lho. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Ning Polsek Majarata ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso. Paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Nggih. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Ngen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lainnya. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, Hmm. ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya, wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong wedok. Wong wedok, wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, Heeh. kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki kaya ngono kuwi. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih. Kuwi Wah, paling tidak harus ono penyaringan, Ah. sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Lho, lha nyapa dadak Lho sosial. nganti ono batasan waktu kok. nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa? Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong wedok. Metu bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk? Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bro obat nabit gitu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok. Wong iso. ana sunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Nah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Ora binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya, Le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek trimo Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isu ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih, Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, Paringi amin, ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Yayi Bujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dudoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Nggih, Ning nggih, kene terima. to nyapa to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa jenenge? Pak Sopan, Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Boten. Niki lho, Oke, niki lho. Oh dipindahi sak. Ah, niki. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Parjito. Iki lho neng anu Ning gone epek epek ning epek, Ah, epek timbangkel. ah, Oh, diwaca nggih. lho. Pak Parsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Parsito. Pripun? Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Nggih. Ngomong syukur loh. Syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak, Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu, Ya. saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Nggih cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi we. Tak Nggih. omongi. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Nggih. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye piye? Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki non saya kurang syukur. Contone Tak omongi.
Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Heeh. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sik Terus? disemir abang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik ya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Agene bojomu yo mbok paringi lensa iki yo nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Ya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri Pripun? nggawe lensa ndelang ngewangi mboke cethik geni. Akhire Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener-bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ya? Saiki mu irunge kok lowo. Kudune yang silikon ki lambangir to. Kuwi ora bangir malah ndeledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah sewu. salah kedaden Salah niku. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh, Ya ora. Nggih, nggih. Wong ayu ki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek iki kaya ngono kuwi. Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. Malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomongi kudu iso nglakoni lho. Iya ya. Tenanan lho. Iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi panjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, iya. iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup, iso. Jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kuwi omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung kene. mbok tekoni mbok Ah tapuk. sing mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan, kagungan garwa. Gedah, Wedok apa lanang? wedok Nek munyawang mau ayu apa elek? liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbah Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyamut aja kuwi lho. Bu Lurah kita Bu Lho, Lurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bu Lurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi aja aja. Lho. Teko bakal mindoho ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu ayu ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Iya. Kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki suwi nyanyi. Elek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah. Dah jan. Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. Lho kuwi langsung Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra. Ngono kae. Remangsamu. Kowe ora paham kok cemu sak pira, Mas? Kembang iso mboten. Iso. Nyuwun pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan kaya wong nyigar keramik. Ayo. Saged. Iso. Man, Iso. ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ah nggih, nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kako, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki Sugahe. niki mawon nggawa dhewe. Roti kering kone Niki nggawa dhewe. Masyaallah.
Pancen bengi iki tanggapane borongan. Lah irit ya. Anggih. Coba Mas, coba Mas. Cene tak bener Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Wong enak kulino nginceng. Lah, aku karo untuk kok ning Kalimantan abot. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra ira. Rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo. Rei rei rei. Seneng iki. Rari rari rei. Rari rari ra. Rai ra. Rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati ku. jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih lho jarene mau iso Mas nembang. Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sangkit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho, kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki piye? Ya piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musike oke ra yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra. Ira. Rari rai ra. Koclok iso iki. Lah nyapa malah mbok abab iki yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re dire ati ana suarane. Lah aku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Tak ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Lah Ngono lho. soe. Iya, Mas. Aja mari budek musisi ya. Soe. Ngene eling. Bengok, napase metu. Ya, bengok. ya. Nggih. Rei rei rei. Reri reri rei. Oi! Rari rari rai ra. Ira. Oh! Rari rari ra. Oh! Rei rei. Oh! Ngangkrek tenan nek malah ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel angel. niku lho Mas Parjito niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan, Ah. Sumatera, menjajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho sing ngomong niku kon bengok pangah bengok rasah. Nyapa sebabe laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ngono kuwi. Nek wis aku rei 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 terus sampean rari rari rai rai ra rari rari ra. Ngono lho. Ya. Aku reri reri re sampean rari rari ra. Rari-rari. Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Engko sik, yuk musik. Rei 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 reri reri rei Ora tau bener. rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei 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 reri reri rei masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Ya nggak punya Mas duduk sudah dia. Musik entar. Rei rei.
Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomongi angel. Kowe iki nek dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, lho kok iya. iso. Ayo, awas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelu lali terbangi. Tak deh tak deh tak deh tak. Apa? Ngapa? Enak nggih lambemu apik. Saya itu nggawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Itu lare-lare. Mas. Mas. Magadir. Mas mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya, kaya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah sih. nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe. Kalau masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya ki kono piyai sepuh. Seru lek tuwek enom ora nrudus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo ndalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon lho. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur ben dipangku penak kono lho. Pura iki bangku iki. Pejak omong-omongan kok iso suwe. Sing serius. Nah, Nah. serius Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih Pak Pasito. Iya. Pak Pasito. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah ya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah. matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. Jang seneni Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong wis syair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niki. Matur nuwun sedaya para perangkat. Sing berangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat. Stop. Ki alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat. Cah, ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Aduh. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak gedak dilak datukmu. Iso. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mersani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa.
Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Dalang yang sampun gelar wayang Piyayine sepuh sregep sembayang. tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak Dalang ngasta sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iso. Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak Dalang ngasta sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. Kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. Kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Nduk. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Katu, Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Ini, Nduk, karo Mas Kruduk, Nduk. Coba. Jan tak golekne sing apik. Kene, Temen kene. kaya pegawene Bang Mekar ini dandelamu. Ini aku. Wes, sampean karo aku, Nduk. Sini, Nduk. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur disa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sistem positif, sistem negatif. Nggih. Men kalau plus. Betul. Tak delok anu top-top. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Kuwi cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Bojomu apik bakal tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakal kacang bandar lho saiki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku ki melayu kok. Lho bojoku ya bine melayu, ben isuk Melayu Sehat. olahraga, lho Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Enggak sayang, enggak Lah sayang. ngono lho. Enggak wis to. Wah, kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ini ya, Nduk, ya. Dudu awak. Lali lho tak lali. Iya. Ini, Tempat kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Saman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek sejarahmu ki adem, Nduk. Berarti ayem adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas kuwi. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? lah iki Sama lek tresno to karo aku. Nggih. lagi apik. Iki umpamane ya, Mas. Alah. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya, Mas. Engko lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Tutupmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean Umpama awakmu pringmu aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki.
aku ning iso tak krowoki. Ada sing tak Apa nek dadi prank gundulmu iki? Kok nek dadi prank aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Panggah indah Oh, awake enek dhewe wong itu ya dadi prank, sayangku, kocrong ya. cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi apane Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi apane sayang? Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lho gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan yo pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak bles. Bles, Wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wis langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Bongko kabeh wis. Sayangku. Apa nih, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas apik, ya. apik, apik. Umpama aku Apik, dadi apik. sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Ngalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Nah, ya. nek mambu selentang sedene oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas. Coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Iya ae lho, nyapa tok nglirik kono ae lho Mas. C, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumi hiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini, coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning isor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Beromantis Iya. ya, Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Klidik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumi hiligea merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyapa tau jenenge. Merah dirigea. Kumi hiligea. Miligea. Abot masuk cilik. Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Aku Aku. Ya. Juwotok sing mah. Mesti meri giyeting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak piye? tunjuk nang kok. kowe kudu iso romantis lho. Wong wedok. Adegane Romantis nek padha nome padha tuweke iki kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok. Loh, aku paling dak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedo.
Berarti Janjedit karo Sing Devi. awakmu serigala, serigala. Loh, kok apik iki, Mo? Hani. Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho, bapakmu, oh, mbakmu jenenge Hani to, Bu? Hani ki sayang, Hani sayang, apik. Mary. Heh? Oh, ayu-ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik kaya sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Oh, ayu. Sen. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dek kok iso takon Walah, nyapa. Kok marani kowe kok arepe nyapo Wong iki jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Ge, Mas. Lagumu apa mau? Aku paling tak apa dek, Dek? Kumhelik ya. Gemere hari demi hari harus tahu. Kan iso Sama bahasa, yo India. malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Hari gemere hari tapi Tum. gemere hari. Hari? No. Ah. Ah, Ah. ah, ah. Malah kayak kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jae. Tapi kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi. Nehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora usah meri, Dik. Gak meri aku, Mas. Ben jajal. Ning toke ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring. Jeneng kene dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil mi kahi tum chubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis gua rono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buak wis golek iki ngono. Lho ora ngono boleh lah. kok iso. Ding tak Tung tak ludah, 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 tung tak ludah. Tung tak ludah. Yo, Wil, tak. vokale ngono. Tak. Vokale. Wil. Eh, Hmm. wis sewengi ngene, sewengi ngene. Tak. Deng. Tak. Tak. Hamko. Ayo tak. Tak. Wil. Anu njaluk disogok. Sik. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan ke. Ngono. Ya. Adik, nggih. Ha nggih rada budel. Jahat. Nanti. Tak dulu. Tak dulu. Dan ayo. Ayo. Ndange. Tak. Tak. Ayo, Dik. Nah. Asik. Asik. Yo. Yo. Sepite tempo. Wil. Wil. Cepetno Mas, cepetno ngene lho Mas Santa. Ngene. Mas, ngene lho Mas. Ini terus. Ngene Mas. Ayo. Omko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Olinare, omunare, omekure, omunare.
go. Oh, juralo. dah tung tak delu dah tung tak delu. Ngene wae ya. Ngene wae ya. Enak. Apik ki. Piye. Kok gak romantis? Piye. Wes aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Lah Mas? kok muni ya? Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG-ne. regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe ki yo ngono. Aku kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Gawe isi staples bar Dek Frigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok bae. Ya. Pelok bae. Kene. Eh. Pelok. Bojomu tetep diladeni Kene, kok. Yok. Tulungi to Mas romantis. Kok iki jan gumul. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Rusak hasrat. Yo ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu. Awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis nasu. Ning kali nggawa pancingan, Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis nasu. Sosor bebet di sosor meri. Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Dok Prigel, ayahin kudune lunga aja, kudu dadak digondeli. Tetep ditunggoni. Rasane dinenti, tetep berdua. Coba dok. Oh, ayo. Pulo-pulo wis bejaku, ya dik ya wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu, aja dadi runtike atimu. Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo, Ya, ayo. apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi. Ning room ayo. Kira sak jam. Ngono kuwi lho. Panggil. Imak cucut dimadai kang, macem bacot ini bamura. Aduh Mas, ini bamura. Neng
pasar kok tuku cipil dok samarian rata pikir aduh dek ojo kuatir. Iki lho Mas senenganku. Iya. Aku anggur nyanyi iki nek kelingan sampean. Kelingan diduk. Lha iki lho. Manuk gagak awaku pancen sengaja pancen dijarang. Aduh Mas sakit hatiku. Ono kadal kok ngombe oli yang tak budal ojo digondeli aduh dek ojo digondeli. Bang kacang kembang kadele elae lopagrake dadi gawe yen pancen dikarepake ayang terno mulih bae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Ya, Terima kasih, yuk, terima Cahayu. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Iya. Apa ya? Duduk. Terno. Alah liku kita kudu diterne ora. Terno takku terno. Aku Oh, gak alah. iso ngeter dhewe. Diajeng prigel. Coba rene. Ah iya. Diajeng prigel. Serempet iki. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendhok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondro ning kedaton ya, Di. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye panggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk. Iya. Nah, ini. Sik, Mas. Rada metaraman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok iki. Sik. Piye, Mas? Aku mengulo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token to, Mas. Ayo. Loh, Kono ayo kepiye to? ayo ning Kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk Mas. Duduk. Diajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Diajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Ya Kenopraan diderekke. ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tundang tak. Ayo, jangan tundang. Tak. Ya. Nang ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Ruduk? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendaki rada senimpen kok. Budulmu. Bangsane. Mas Par Sito. Pripun Mas Iki lak Lidik? wau nduk prigel pun. Nggih. Kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Mula kula ngampil ingkang penyan. Derek pun Toh. niki Nyumanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. Wonten. Oh, nek Mas Par Sito iki Bebas, kok. merdeka nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri. Nganjuk. Iki. Oh, sama sik. Ya, menika nggih gawan kula. Niki. Nggih. Ha nggih. Oh, jane gawane yo akeh ngoten. Kene Cahayu. Mikmu nduk. Awi njaluk gandeng. Mana mikmu? Cahayu aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh iki oke, lek kuwi mau wis
Oh alah, kayak codot. Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Kok ngono to? Ayu tur modot Tak kira atine. codot. Kowe krungu piye? Codot. Lah iya, krungu tenang. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Iya, Jadi iya, iya. krungu. Kene coba. Pon iki Cek. Nggih, nggih, purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Lima Mbak Ah, Sange. ah, nggih, sugeng dalu. Ngono lho. Kenalan sik no, kenalan sik no. Lah kula kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jenengmu endah. Endah. Salah WA kan. Sapa asmamu, Nduk? Rere Wah, Fatmasari. alah, yo yo. Endah sing sing. Sapa? Endah. Endah ki oh yes Kak, duduk iki. Sapa? Rere. Rere Pak Sito. Endahe wong sidene didik barang mbok celuk. Re, Dalem. sehat ya? Alhamdulillah Ya sehat. ya wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sebagai para penonton. Iya no, iya. Sapa lagune? Aku mesti dodol korden bareng lho. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang selambune mbokku Ngawur. tak pedhot. Iki style bocah saiki iki sak angger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean no. Pripun? Daging sambirne kene. Tuh. Kene dikai, tengah kai, mburi kai koyo pemean lho. Lah yo ora beda. Pakai anu ae campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi Jobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae Pak De. Oh Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Ah timbang Pak D ya belum melik. Keakraban oh nggih. Anu Pak De C Pak De. C. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kayak ning stasiun Kediri lho. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dek Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Nyapa? Aku yo bleno pasangan sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, enggak Bu. Gini. Ah. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Ah iya. Iki cara panganan ngono lento. Jadi cara panganan ngono lento. lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Teko kacang tolo. Iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Kluthuk. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Papa mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabdo sam. Tapi ra apa-apa. Apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul nek iki alhamdulillah wis. Sebabe, Mas. Ra udan ngene iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho ya ini. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur rek. Ya nih Nujo. Mbah Lurah gro-gro kuwi. Alah Mas ya mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Ya, ya, ya. lho. Kene lho Mas ayo Mas. Sampan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kantil lho Mas iki. Aja duwe kembang kandel. Iki kembang bojo iki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu ya. Masuk kabeh. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Ya Mas. anu biyen kita elek saiki menemen ngono dadi. Ngene
kene ya, Dik. Lah nggih kaos tangan Nggih, bareng. Mas. Nggih kaos tangan bareng sing. Kaos tangan matamu tak kurite ireng kok iso. Kok kaos tangan piye? Bangsane. Ayo, Denang. Iki wis tak blonyoi kunir barang lho Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Dek iki lho, iki. Lah aku kae mau kayak apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki gegere kok metu nomere lho. Rumah sampanan kodok no kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi. Yen aku Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong lho roh bengok, aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi ngomong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu Lah cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek. Lah kuwi ya kethek lanang kuwi. Iya, iya. Bangsane. Sayang. Aku mang ambok-ambok. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibalekke. Ora ayaan ngono kuwi. Bangsane. Balekke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok balik malah kaya bokong kethek. ora Bangsane. ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik, Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gane kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mok kosa. Ngene sing apik dijel ndase piye? Aja. Masyaallah. Yen aku kangen, Lah ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min dono min ya jangkrik. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian lho Mas. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu lho. Grenjel ngene. Wis tak cepot ki lho Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho Mas iki kok iso. Aja mbok cepot wingi ngono kok iso. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku Mas yo ngono nak sampean selingkuhno, atiku yo lara Iki latine Mas. kene iki atine kene. Lara atiku. Tak sayang. Sik tak balekne iki lho nyocok cangkemku nggo. Oh, malah tak jrongkrokne tenan iku malah. modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan sinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki Belan ono to Mas. ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibelane ngono dinyo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku belem-belem jebol nang kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Iki ojo to Mas. Sarono, Dok, sarono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kasa. Apa Lho kok ono lho wis. kowe ra krasa Sumpah tak nyanyi ya. dapatin saben Aduh, sik. Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. San masyaallah. Iki mimik nggone AA. Kamu kaya ek ya. matur Mimik. Alhamdulillah. Kayak lho Mas ke diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku haus. Ayo men aku ya. Penjuru jeding ngono tak ambene. Wis nasiyo-siyo. Waduh, kanu Dik. Apalagi sayang. Duh. Keringetmu kasihan aku. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho perhatian kaya ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mbok dilapi. Bener rambutku dhewe, rambutku tanggonmu Mas.
Siki serbet ini iki, Jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iya nduk wayang. Jek. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yus. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Yuk Kang, sikat sak jiose. Apa ki campur sari jenenge? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Wis jase kono kok so. Seragame gentara nada. Iki lho. Ayo wedok juga wedok. Salam dari Bapak Babinsa, Bapak Kantipas. Terima kasih. Sedaya pandemen riget Mas Kentir ya. Ayo ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yuk. Matur sembah nuwun. Sami-sami matur suwun. Kae budhe kae diantar Aku tak sana. mulai. Ya udah, sakno. Dodok rono lho. Ya, liwat pinggir engko liwat ngarep teko Satpol PP ya. Aku ndek digaruk dicul neh kok so. Colne wis rada ketuwek. Ketuwene rada enom ya diopeni dhewe. Mas Marsito, Tripun. cektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono nggih, kula nggih. kalian Mas Milo namung nempel wonten pagelaran. Nggih, panjenengan. nggih, nggih, nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Ah, nggih, kedah ngaten. Nggih, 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 Pak nggih. niki Menika kula nggih beto presiden Nggih, kula nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, Nah, monggo. sama sih. Satu persatu. Dua, ya Oh, kene. dua. Nah, dua ndak apa-apa, Dua, dua. iya, iya. Nah. Ya ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, nggih, ketersane? nggih, Mas Dito. Ah. Mas Dito. Ada pun kita tidak. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh ngono. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya, iya, iya. Kepangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Wah, jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10. Kelas SMA. 10 iki berarti oh SMA Kelas ya. satu Kelas 1 SMA. Ya ya ya. Sekolah ini tidak Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman, asmane sapa? Kok mencap. Kita awakmu sok belek tuwek gualak kowe. Sabar dong. Namamu siapa, Cak? Happy Surya Octavia. Wah, mbok meneng to. Iki tekon nang ngene. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh, padha kelas 1 SMA. Nggih, Sak sekolahan. beda. Oh, beda sekolahan. Ya ya wis bebas. Sampean berdua pe nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing Pakde, aku nih Pakde nggih. Tak tekok riyen. Aku mau Nduk Cahayu. Itu sih Oh ya. Pakde. Tentang asmara. Diisi kita 9 nyamut di sini ya. Dek, kita 9 lintang asmara Nduk. Oh, lintang kitir. Lintang Duet, asmara. Pak. Lintang Duet. asmara. Tuh, duet nih, Nduk. Nggih, duit malih. Duet gitu. Duet iki nyanyi wong loro lho, duet. Apa duet ki sing dipangan ning lat biru kae. Kayak duet. Duet iki sak mangkok 900. Dawet, kayak dawet. Dawet ki pakai renang kae. Kayak cawet.
style pun style. Nah, ya. Duet dhewe no rasanya. Duet nah. Makasih. Dok, asmamu siapa, Dok? Kula Ica. Alhamdulillah. Nggih. Tasik lenggahno